Ya biapa nih nana. Wong anggek kamera anggek tak nyala wis guyu pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah kembali pemirsa. Background-e kuning, kaosnya kuning. Atine seneng pemirsa. Ndek sore bar dijak jalan-jalan Repa 5. Lah pas mantuk ta pemirsa. Mbah kan udan sepanjang dalan udan. Apa kuwi ning ngarani, Dok? Mbah kan kepengen satelit karo keciput. Gak boleh ngono lambene. Kecipute oleh, tapi satelite ora ono. Oh, iya, tapi ning online ono cah, Dok. Sing mbok tunjuk esuk mang lho, Dok. Iki arep tumbas anu pemirsa. Timun. Mbak Nana rong di satelit. Engko tapi pesen. Dino iki ibu gur masak sop-sopan karo begedel, bahan-bahane diteri kinara dan tim dek sore kae to. Iki lho pemirsa. Iki ana wortel, tomat, iki enek kol karo daun apa ya sawi. Pok cai apa ya? Sing ijo lho, sawi ijo lho pemirsa. Iku digaweni iku to. Lah iki engko tak gawe sop karo gawe begedel. Wis ngono tok pemirsa, soalnya iki mang esuk wis masak. Wis masak. Apa nek ngarani? Gawe oseng putran utawa kathek. Tak campuri wortel. Sama warnane sama sama di lah iya kayak iso lah ya lah Mbah iki gak mbok usung narono lah, Dok. nanti ya ngono dikongkon iku Lho ngono nek nganggo ngenteni dikongkon lah, Dok. Sekirane wis perek ya ndang diusungi rono ndang dilebokno ning kulkas ndang kok dadi es ndang terus entuk dhuwit gabe Maksimi kok gabah jagung kuwi nggone Maksimi to. Ya, ndang nyuwun jajan. enggak aku ngomong duit jajan apa Duit jajan apa? Oh iya, Mbak. Anu sama nek ketemu satelit ya, Mbak ya. Buke tukokno satelit ya, Mbak ya. Iki jajan apa, Mbak Nana? kan ambek Yeni mbah apa ya aku njajal iki enak Apa ya iki? Oh, iki tahu bakso, Mbak. iya Nyalon Dok tahu bakso, Dok. lah ini jajal Iki kates wis entuk. Lah iki Mbak senenganku. Iki enak tenan aku lepon. Tenan enak tenan aku iki kabeh ya. Enak sing mare kontal ya, Dik. Oh, kuwi enak tenan kok, Mbak. Pekarane apa? Heeh. Atas kanji. Atas kuwi enak. Wis entuk kates, entuk kuwi. Kayak bijak, Mbak. Berapa? Bijak kuwi lho. Wis sak masakan. Iki Iya. ambek apa neh? Iki sudah kelapa enggak? Walah pecah. Iya. Blabar wong kelapa. Iki. Kuwi aku lombok ijek. Iki lho Nduk tahu, Dok. Enak Mbak Intan? Rene toh tak rayu. Enggak. Loh. Endang mek. Iki ya. Lah kan Mbok Mam engko. Ya. Iki pentol bakso. Kok gak iki? Ada bolu, ada tahu bakso. Merica, kemiri. Ndang, tangane sing manis aja iki. Nasi goreng. Tangane sing bagus. No. Nek juga. Dene mari anggek permamba. Loro ae. Apa neh? Nek loro. Ndi neh, Ndang? Sampun mah. Oh, wis. Adek mojok ning kono. Nggih mpun niku riyen Mbak Nana ambek Dek Dewi 50 nggih karo timun, Mbak. Timun. Wih, ambil. Iki di bawah ya timun. Neh Mbak tak milih Mbak sing ayu-ayu, Mbak, koyo bakule, Mbak. Mbah Intan keran Ndek, mbah kena opo. Aku kan ndelok sapa ki marah senare. Ih. Wis gemes ora. Ih. Guyon, Kang. Apa lah ya. Apa mek apa, Kang? Ngene iki. Mari iya le kok kanan. Iya. Iya dadi cara. Oh, kayak Kang Topong. Bar gua sampah, Kang. Iya, Mbak. Nek nyokat kupinge kok. Iki Mbak senenganku, Mbak Nana. Potongno lho, Tan. Ibu dipotong Mbak Nana. Ya wis, potongno bakule. Kerupuk plompong seneng aku. Ndek biyen ya Mbak angger
enek apa rasa ya Mbak ya? Rasa ijol piring anu plastik apa leh nek anggap alon-alon toh. Kuwi koko. Oh iya, ki koko ki kelebu ki kok. Ini anggap ditutupi deh. Coba latihan nah ngono cuah aja bubuk cek esuk ya wis belanjane kuwi ae wong wis duwe sop-sopan ngesop kok ya Dek nah nek di Bandung ngono kan tertata ngono lho Dek nya aku cirepe mbok sotengno apa ora lha kuwi kumbanem piye je nasibe je Nanti dulu belum. Wes ketoke. Belum. Wes porong. Belum. Selamat berhari Jumat nggih pemirsa. Urung enek penghuni. Ora usah aki-aki nek ngekeki banyu. Lah saiki ya pewangi. Lah kuwi mbok kebaki otomatis ya ora dadi wangi to, Nduk. Iya. Dibiuk-biuk biasa nggo tangan oh. Langsung kuwi. Nah, wes dibiuk-biuk nggo tangan. Nah, ben kerendem ben 05 menit lah. Ben wangi sik. Ya iki nyakeli kamera, tangannya dilap dhisik. Tangannya wojo nganggo rok to saya. Ndak mosok ra dilap to. Ayo. Lagi apa nggo anu apa kamerae? Ya wis Apa-apa. Ya wis. Duduk di sini. Ibu mbok kan duduk nang ngisor ngono. Oh enggak di sini loh. Lah kan iki nek tangan. Apa? Dek mau tau tak ceritani to Intan yo. Apa? Esok mau kan rencana. Rencanane ibu iki pengen gawe pergedel kentang. Lah kok Intan wis tak goreng tahu baju lah. Yo wis to ora sida sing basis. Wong tahu baju mijil kok pergedel sesuk ae. Ngono ceritane yo wis gawe sop tok Tuh kalau enek wortel enek iki. Ngono lho nduk ceritane. Kondisi lah. Ih. Kentang. Kentang iso mungil-mungil. Lah carane nek mbah ki ngono, ben wangine ki ben ambune meresap, ambune ben wangi. Kuwi apa ya? Dibeno 5 menit. Kok ngono entar kek jawaban piye? Jawaban piye, Bu, enggak ngono. Jawaban piye? Iya, maksudnya pas Ibu ngomong kan Intan gak usah. Maksudnya kan ambek sentuk gak usah kan didengar kesek. Nah, wis ngono. Gak usah. Tapi Ibu tapi Intan gak paham sing diomong Ibu. Sesuk mbok baleni meneh. Enggak. Apa iki coba Ibu ngomong tentang apa? Gak usah terus. Nah. Nek nyuci, nek rendem. Dibiarkan 5 menit dulu. Setelah 5 menit lagi diangkat, dilabokke ning pengering. Wis ngono. Pergedele sesuk ayo, Dok. Kok enek cuma enek wis enek lele, konggone bunda. Nggih. Wis enek tahu bacem. Wis enek oh sing kates. Oh no. Iya toh, Intan nek dijak omong kan selalu maksudnya iki terlalu kerep ngono lho. Nah, ngono ra nduk meneng sik. Ya. Oke? Ya wis lah, piye neh tapi ya ciri khasé terus. Apa muni Mboten. Piye ya kayak sebuah aku nek ngarani iki kebiasaane Intan nek dijak ngomongi ora apa positif ora nek gak ngomong iku ngono pemirsa kadang itu tidak cuma sekali 2 kali tak elingno ya wis nduk wis ngono ya piye Tan rene sik Tan es bismillah muga-muga ya kedepannya Intan bisa lebih baik ya Tan ya butuh sabar
Iki mah pengen konten apa? Aku bingung. Sebentar Bu, konten apa nduk? Konten bliyur no Bu, lah bendina wis bliyur nduk aku kan yo. Wis pokok iki. Nggih. Iya, mbah pemirsane pira-pirae disyukuri. Ini kan pengen gawe konten keluar kombungan. Udan terus budal mbek Salwa, mbek Repa. Pemirsa, dijak healing. Mboten. Enggak. Iya engko entar lihat ning konten iki tak upload ya. Nanti lah ngelak lagi. Nek tak kok tripod ora gelem to. Enggak usah. Iki padahal paling iki kentangnya ora ketok ya, Duk ya. Mang nek nganggo tripod. Ketok i? Ngene lho, nek nganggo tripod kan Intan jejer ibu iso ketok Intan. Ketok wis. Ora gur sing mbok ketokno ki ibu tok ngono lho. Ibaratnya ki kaya ibu iki gak penting tenanan ning konten iki gak penting. Maksudnya kan tokoh utamane kan Intan. Tokoh kedua nek kuwi asline Mbah Yi, soalnya iki kan channel Mbah Yi. Ibu kan mau sebagai apa ya? Pembantu, cara mono pembantu mau ngewangi-wangi tok, nyoting, ngedit, ngupload. Lah, sing berperan itu kan sebenarnya kan Mbah Yi sama Intan. Tapi kadang ngono pemirsa, Intan kuwi dijak konten kadang yo emoh. Tapi ndekne kuwi gelem nyoting. Ngono. Yo kudu ngenteni atine Intan gelem. Wis yo Duk yo sakmene yo. Ya wis dadi anu niku mbane. Ki langsung cuy ya. Cuy. Lihat apa, Nduk? Kelabal. Oh, kok seneng meneh? Ya. Wisata ning kono. Ya udah. Wes ayo mulai wis bar bersama Pak Lurah. Iya. Dan teman-temane Ibu, teman-teman BPD ya toh. 16 ning Surabaya nih, 26 insyaallah ning gone ngebel. Wis pateni sik, Duk. Pateni sik. Yo lanjut masak. Apa nek mateng langsung Mbah Yi. Biar mereview. Iki masak esok Ibu nemu nyinyi loro yo. Nyinyi ya. Nemu nyinyi loro. Iki anu Duk brambang goreng. Kok iso kecemplung? Ora iki kok ngene lho. Wer ngono. Langsung dimasukno nek mateng. Ya ora kecemplung. Kuwi lho masukno sik ndak tolong, Duk. Kecemplung ngene. Engko. Oke, iku nek sik. Iki. Iya, masukno lho. Tapi banyune aja lho. Ya ora usah le. Sebar nyuci pemirsa. Wis alon-alon kok bumbune. Aku wedi pemirsa. Wedi. Cedak to, aja-aja ada. Ndi. Jali. Ora usah ada. Ibu banyune wis tak saringi lho. Jane mak biur ngono ora apa-apa, banyune wis gak ono. Nah. Wes. Ya, kaya ngono, disoteng gelem kaya ngono. Ibu lagi melok seneng. Lah bumbune. Kuwi kowe brambang goreng terakhir intene. Iya lah, kok soko nih. Nganggo apa ya kuwi lho? Apa ya, Nduk? Filet kok filet. Solet. Ya betul. Kok diojak-ojak bumbune. Terus Bumbu sop ini nek saya cuma sederhana gitu pemirsa. Merica, bawang putih, sedikit pala, garam. Bisa ditambah gula, penyedap, terus nanti bawang brambangnya kuwi digoreng terus untuk taburan. Semono wae. Kuwi diojak-ojak aduk kayak banyu. Iya, kayak banyu. banyune kene to? Iya, lah kok terus dimasukno. Dik ngono. Lah, Ya kuti. ora. Wong cah wedok dhek wedi. Nah, Kudune sing resik masake. iya, nek gak resik piye? Suamiku beringas. Alah. Kuwi lak nek nyapu ora resik. Wes taruh kek, kok ning kocan. Lah, wis ditutup sik ben Lah iki toge piye? Kuwi terakhir kok nek mateng. Sik tak tutupe aku gudeg Ya kok. iki dijukuk lah, Duk. Iki dadi ono bakso, kentang karo wortel. Minggir, Bu, setangan minggir. Sip. Wes, apik kuwi? Jos. Enteni ngop sik ya. Iya. Kurang sithik. Nah, wis 3 menit.
Oke. Wis empuk, kol masuk. Terus dicipi ya. Enak banyune aja nduk bar dicuci. Mang jane dikok ning gone apa ya? Apa? Kalo. Dikok ning kalo dadi banyune iso atus ngono. Wis ora apa-apa kadung. Diaduk terus dicipi rasane piye. Begitu mateng nang cukup mangkok, bayi monggo ngicipi. Awan-awan panas-panas nguyup sop. Nah, cuci tangan. Terus nang cukup iki lho diaduk sik to. Sik to njupuk sendok lho. Ki jupukno minta tolong. Sik iya tak tolongi. Endi sambele? Aku gak nyambeli, Nduk. Engko diuyupi tok. Mame entan mang wis karo apa mau? Oseng kathek. Engko terus telur ceplok karo apa, Nduk? Mang lele. Lele tahu bacem. Iki banyune gak kurang, Nduk. Nyemek-nyemek kae ngene. Apa wis? Tulung ya jajal ya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Tenane delok sileki. Nak yo. Nek menurutku ki kuwae kurang saiki. Sik tetak aku genteni ibu le. Kurang piye ngono lho. Nak yo. Ngurahi bisa. Bismillah. Iya wis enak. Sip jos gandos. Dosa sambel. Gak usah nyambel, Nduk. Gak usah wis. Wis mateng pemirsa, terus terakhir kita taburi brambang goreng. Wis anu tolong mangkok ya, Mbah Yi tak apa ya tak ciduk nih, terus kita uyup. Ya? Mangkoke ning kono lho, Dok. Mangkoke. Ambek intan telu nguyup telu. Loh, Kak. Ki mangkoke. Endi? Ingat ya? Iya, dua loro. Mang ibu untuk apa tan? Nyinyi biasa paling pengisor amben. Monggo panjenengan tak pendekin iki seger niki nembe mateng Mbak. Nggih. Sayuran dari Kinara Lapin. Panas. Pesek panus monggo niki riye. Monggo. Napa wi? Aku tahu. Ya, Mam. Ya, iki senengane iki. Iki jenenge Ben ronda klepon. Bismillahirrahmanirrahim. Isine gula. Ora direspon luwih apik lunga. Ora direspon ya ora aja sampe gelo. Pokoke ya lo mire. Ngoten nggih bayi. Klepon isine gula. Ora direspon. Ya ora usah Ora gelo. usah gelo. Bismillahirrahmanirrahim. Mau. Enggak mau. Intan apa sih, Mas? Ini ai. Enggak mau. Selamat menunaikan salat Jumat ya. Untuk muslimin para Bapak dan Mas dan adik. bapak emas, cowok-cowok. Nek gawe dik so pinter ya. Pulang dia hasil gawe ya bayi. Ane tekstur iki jerone tenus ngono. Nek coklat. Ceplus. Mana? Iku ya nak. Kuwi jenenge tahu bakso. Wis tahu digekno ibukno. Terus kawinnya ya. Tahu fantasi. Yo tahu. Enak kan? Alhamdulillah. Monggo, mungkin mau ke siang. Wah, Yang teleke, kantor iki adeke wau. makasih saya ingin makan sop Wih, yang terus panus bayi. oleh-oleh dari Kinara. Kinara dari dia tuh sih. gunung. Kok dari Sarangan. Karangan. Enak, Bu.
diuyup mawon. Mboten kula sambel kecap mboten Nggak usah. bayi. Engko nek entan pemam dikeki nasi ben nganggo balcem tahu. Balceme tahu kan tesik kathah to bayi, mengke nek tak damelke pegedel malah mboten Kemakan. pegedele besok pagi. Terus gawe sayur mbok apa ngono. Lah entan besok pengen masak apa? Ngono. Tak tahu Nana. Tak tahu. Tak tahu. Aku koyo Ipin-Ipin nek ngomong koyo ngono koyo Ipin-Ipin ya Bu ya. Tak tahu lah ngono. Koyo Ipin-Ipin. Bismillah. Kuwi koyo Ipin-Ipin ngaku Bu. Ipin-Ipin. Mantul lho, Nduk. Heeh. Mantul entan. Ipin-Ipin saiki ning ndi ya? Aku gak rawi. Mbok Pensiun, Dok. Iki jenenge bayi. ora ngerti lho. Pensiun. Engko tak tekokne Kak Ros. Heeh. Mah. No, warak. Ya segere bayi. Aku Pun jeneng pengen delok Ipin-Ipin tapi hamilnya aneh ora ya. Pengen delok. ning gone HP enek lho. Enak. Ning HP ku. Heeh. Ning TV yo aneh. Ning TV. Heeh, MMC. Ning TV. Suger kenara, sias kenara, sok. Mamam masak ngene lho. Sok ngene. Kayak ceker pitik Jawa, kepala pitik Jawa. Ngono dengan rapetes kan bisa doyan. Nggih. Mboten pedes nggih namung bawang putih, Lho. sedikit Pepah. kaldu. Kamu ini bareng. Hah? Kamu ini bareng. Kaldu niki naraki hancur apa ancor ngoten lho Dik. Ngono wae, ngene. Bawang putih. Mantap pemirsa. Masih nggak usah pakai nasi. Ledus sop udah enak. Ledus sop pun. Pagi-pagi sarapannya sama tahu bacem di katek. Bayi tahu bacem di katek. Sekarang sop bayi aku mangan tuh kayak mang iki mangan iki. Oh, Ya mau beli nasi, Bu. Tak mau. Mau sarap iki. aku ae. No. Nang tuh sama itu sarap tuh. Kok tak kena begitu kan winu kan kan numpuk. Kandane kentang iki manyar kayak itu. Dan gak dimasak bayi soalnya mungkin ampun kadung tukul terusnya mboten bagus dimasak. Kalau sampai Ayo langsung nanti tahu. masak. Nak nyari ini kilo nak kanan. Tolong tutup Nduk. Demikian pemirsa Kian pemirsa konten selanjutnya kontennya bayi. konten yang baik Ditunggu konten selanjutnya doa terbaik untuk pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doa Wes terbaik pokoknya. untuk jenengan semua. Semoga saya sakit dan paling sembuh untuk kerjaan dari saudara diberikan umur yang saleh-salehan. Oke. Mohon maaf seumpama ada salah kata dari kami yang sengaja ataupun tidak disengaja menyinggung hati jenengan semua. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini lanjut lagi, nuwun. Kecak ya bayi ge. Nah, pas. Wah, alhamdulillah bayi purun. Konjone Bu. Alhamdulillah. Aku gak nyoteng klambi kuning kok, mboten nyoteng. Aku ora nyoteng kok. Ndek mangkan tanggoku ngomong emoh aku kenyang ngono. Aku gak tak soteng kok, Nduk. Cus dulu, Nduk. Cus.